mumbul iso muni geleng sesuk latihan mangkat to iki. Latihan ra mangkat nek rokok mek dhisik. Kowe kurang sepel karo kene kok. Baleni. Oh. Rindah. Lah ngono cocok. Rokokmu apa rokokmu? LA. Yo engko tuku dhewe. Tak kira arep menehi iki. Oh kene diruntuk kok. Arep ngapresiasi opo piye. Masuk. Semangat ya. Oh, cah nom Dik. Pacita. Awas. Aduh. Masuk. Oke, semangat toh. Semangat no. Udah nganggo mikul barang. Walah sok njeglok rong pringkil. Alah kuwi apa to kuwi kok iso Iso jiklok rong pringkil. Kayak ngono sih. Iman. Kowe pangan. Gue Iman. Mau pangan siji, dek siji lho. Nah, kaya doyan lho iki. Ayo lanjutke. Panas. Wah, tak ijoli nek panas. Adem. Iya, ya kuwi adem cocok berarti. Cakepane panas. Hah? Panas. Iya. Cakepane panas ora mike panas. Wah, tak kira nek mikir panas tak ijoli sing adem. Lah cakepane kudune piye? Panas. Kok igenti ta kuwi? Jare panas. Adem, oh ya ora penak nek adem. Ya panas dan. Panas. Wah, Janjine iki Mas. Janjine kapiye aja ngaso-ngaso. Aja pepet-pepet. Ora. Kaya parian. masuk parian iki. Yo. Jula-juli. No. Yo jula-juli yo juna-juni. Juna Junia ya. Nandur jahe ning kalengan alah nyambut gawe rak bebarengan. Ngaturaken sugeng rawuh paduka sugeng pinarak lenggah sekeca sinambi mirsani pagelaran ringgit purwa dalang Mas Endi yayine isih muda kula dongake sedaya panjang yuswa cinaket bebungah kalih saking rubeda pinaringan seger waras uga panjang yuswa keluarga ayem tentrem uripe tansah mulya mung welingku kanggo para sing nom-noman yen to nuju lunga padha nitih kendaraan sing tak jaluk aja padha seneng ugal-ugalan aku yo mung wedi yen to nganti kecelakaan saiki mono kasuse wis akeh banget. Apa kuwi? Pak polisi le ngatur nganti mumet. Akeh dalan-dalan kono kene padha macet. Mula sing do numpak aja padha